Yay Production, New Palapa, Solu ala Nabi Muhammad, Asmara hancur, Solat meluncur. Selamat.
NPI Production. New Balaba.
Lestari. Salam Tresno pun yang sampai yang mas. Tak tompo kasih bunga yang hati. Yay Production. Bisa tak
Sindro aku. Oh, buat sing bahagia. Ya jane pengen bahagia. Ya, aku wis nang sanding. Tapi dek karo liyane. Aku ono aku. Ono aku. Aku. Aku tau. Yeah, production. Sifatmu saiki wis beda, kowe ninggalke aku manten ke wong liya. Apa rasa tresnamu saiki wis sirna, kaya lumut ing pinggir segara. Kawe loro marang tresno.
Production. Tresnamu koyo rembulane wengi sing tak lamun saben arep mapang turu. Kakang Mas Arya. Bayeni lho iki. Ye rodakia. Aja sok ngalamun ya. Gak wis nek kene. Nyapok lah. Sumripit angin ratri tansah nganteni satya rajang kalenging ati angen-angen tumawang suwung ing wengi sepi tansah ngranti teka mudhoh yai. Neng sandengku nyawang manis esamu kawela rame rasaku tentreming atiku hai wopaka tresnamu Tiramu
Terima kasih.
See.
di payung. Wis tau. Isen yo bangga dilakoni demi cinta. Tak boleh
Edi. Terima kasih juga Mbak Edi Production. Terima kasih juga Dek Edi. Kembaran aku. Dini banget ya turun sore-sore. Ya iya loh. Mau nyanyi ya. YI Production. Terima kasih.
kelas apian jebule gampang no. Pas kowe lagi keloro loro, disiak-siak nih karo wong sing tau mbok sayangi, ning sandingku nganti ilang loro ning atimu. Ya Ibro Dancia.